Diwang Sumono mangadine weh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene sanggihanipun para sepuh sampun keparengan jeneng Lenggah madaning Daturya Negari Ngastina. Paman Harya Sengkuni, Eyang Mahatma Resi Wara Bisma, Bapa Penemban Durna, Rama Prabu Salya ing Mandaraka, Kakang Prabu Ngawangga, miwasanggihaning kadang-kadang kula, Sata Kurawa sedaya jangkep. Sampun sami mapan wonten telenging Datulaya. Ing pangangkah nedya midhangetaken sabdanipun ingkang putra miwah nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Nanging iwa semanten sengkeling manah kula mboten kadosa dinten sakmangke. Ngibaratipun Sang Hyang Surya ingkang kapepetan wujudipun mendung peteng satemah mboten saged sumunar. Jibek bebeking manahipun ingkang wayah ing Ngastina Kanjeng Hyang. Namung jengandika Kanjeng Hyang minangka dados Surya pepajaring manahipun Duryudana. Dinten samangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pun dianggen kula merenahaken dhateng manah kula menika Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma. Ong Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Utu. Wonten timbalan ing dawuh. Kosek to. Durung-durung wasana timbalaning Putu Prabu ingkang paring dawuh Kanjeng Hyang. Among jeng ngandika Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma ingkang saged merenahaken manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Nuwun sewu. Dodhok seleing perkara menyang ngendi lan apa ingkang kapenggalih dening Putu Prabu Ngastina? Dutaning Pandhawa ingkang sampun marambah kaping kalih setunggal Kanjeng Pamaning Pancala. Minangka dados utusaning para Pandhawa nedya nyuwun wangsuling negari Ngastina Ngendra Prasta duwin sajajanipun gagar wigar tenantuk karya angga kalih Kanjeng Bibi Kunti Tali Broto semanten ugi rawuh wonten negari Ngastina. Minangka wakiling para kadang-kadang kula para Pandhawa ugi gagar wigar boten antuk karya anggenipun badhe angrebat negari Ngastina lan Ngendra Prasta sajajanipun. Duto kalih cacaipun menika pangraos kula sampun nyaketaken lelampahanipun Duryudana sak kadang kadian para sata Kurawa kedah manjing wonten telenging perang ageng ingkang sinebat Barata Yudha Jaya Binangun. Lho layu mesine ngono turtapane ing Ngetalkanda ngawruhi marang apa ingkang kelakon ana negara Ngastina. Nalindring Pancala Prabu Drupada nalika prapta ning negara Ngastina ora mantra-mantra sipating Nalindra malah sira Putu Prabu nggone ngacarani rawuhing Nalindring Pancala persasat kaya ngadepi wong papa riman Ngulandara. Angka loro tekane Kunti menangka duta pengawakaning putuku Pandhawa kepengin jabel Ngastina lan sak jajane. Ewadene Kunti ingkang mestine sira junjung derajate jer kuwi uga ibumu. Kuwi garwane ya kuwi si Pandhu Dewayana ateges kuwi isih ibumu dhewe parandene mbok anggap kaya wong ngemis mbok anggap kaya wong jejaluk ana negara Ngastina wekasan ora kuat nandang apa ingkang sira aturake marang bibekmu Kunti trimo mingarsaka negara Ngastina bali marang negara ing Wirata. Utu wonten dawuh lelakon ingkang wis marambah makaping-kaping mau dadi pratandha pun yang iso nekseni lamun Putu Prabu Ngastina kuwi cukeng pendhawane adreng. Yen sing siji cukeng sing siji adreng menyang endi parane tan wurunga mesti bakal dadi dardah dadi panca bakah. Yen to kateman kaya mengkono mara to coba pitungen bakal pira kae wong kang padha dadi korban ora ngerti kentang ki mule nglakon pojok plereting kahanan padha kasemyok ing ngarepan jroning peperangan bakal pira kae wong kang padha dadi waranda mergo ditinggal mati marang guru lakine bakal pira kae para prajurit ingkang ora ngerti marang dodhok seleng perkara mung dadi korban awit mbelani marang Putu Prabu Ngastina.
Mula to gandeng wektu dina iki isih ana kaludangan ingkang mirunggan sarta isih ana wektu ingkang prayoga. Utu entuke apa to? Terus oleh-olehmu apa? Yen to nganti putu Prabu kuwi gegeki negara Ngastina. Putu Prabu nguasani Ngastina kuwi wis pirang puluh taun. Upamos ngrasake kamukten, upamos ngrasake seneng dadi ratu, mestine wis wancine Pandhawa iki kudu ngrasake kamukten negara Ngastina. Kanthi kaya mengkono, bakal tinuwak peperangan gedhe kang winastan Bratayuda. Pune yang dhewe ora bakal nyumurupi muncrating marus ingkang metu saka dadane putu-putuku dhewe. Inggih. Mula Kang Sangga kuwi, nggih. Isih padhang rembulane isih jembar kalangan iki isih ana wektu ingkang prayoga. Ayo to. Ndak gandeng tanganmu loro, ndak rukunake marang para Pandhawa. Ngastina iki balikno ingkang separo marang panguwasaning para Pandhawa dene Ngendra Prastha ingkang mestine dadi panguwasaning para Pandhawa balikno wutuh marang para Pandhawa kanthi cara mengkono kabeh dardah ingkang bakal lumaku ning Tegal Kurukasetra bakal tinuwak kanthi sarana rukuning Pandhawa lan Kurawa wektu dina iki sisihna rasa gedhing kebur sengitmu marang para Pandhawa manunggal tetunggalan supaya sing tuwa-tuwa padha marem, sing tuwa-tuwa padha seneng, nyawang anak pudune padha rukun. Duryudana, wonten paring dawuh. Apa kang dadi ature Puneyang iki? Sayekti tukul saka lahir batin ing Puneyang. Aku ra ndene wiat apa-apa. Ora jeneng Bisma mbilani marang para Pandhawa. Bisma ngiwakake marang para Kurawa, kabeh putuku. Kaya ngapa bombong atiku yen to nyumurpi marang putu-putuku padha rukun. Duryudana, ayo ndak kanthi prapteng negara Wirata ndak gathukake marang Yudhistira lan sak kadang kadiane aku duwe panyakra bawa yen to Pandhawa bakal nampa rawing Nalindra Ngastina kanthi lega legawaning penggalih kaki Prabu Duryudana. Matur sembah nuwun Hyang. Dene jangan diko Kanjeng Hyang sampun paring kalidamar tumrap manahipun ing wayahing Ngastina. Mung tak anti pangandikaning Putu Prabu kepiye munggo penemuning pun yang iki mau ndok tampa apa ora nggir? Nyuwun pamunten. Kadhaipun para pinisepuh, para punggawa, miwah para nayaka wonten ing madyaning Trembagan menika kedah gadhahi pemanggih setunggal lan setunggalipun sampun antos kininten ingkang sedaya sami lenggah kula kiwaaken kula namung hanggega tuwinandhar pangandikanipun Kanjeng Hyang. Ing mekaten dinakwa Nalindra Ngastina menika mboten adil. Dhateng sedaya nayaka ing sami lenggah wonten ing dadul negari Ngastina. Mula Kanjeng Hyang dinten samangke kula suwun kendel sawetawis. Sumenih ingkang sawetawis. Kula badhe andangu dhateng Paman Harya Sengkuni. Paman wonten dawuh nggih. Menggah pemanggihipun Paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun Nalindra Ngastina. Menawi ngantos paduka rawuh wonten negari Wirata manunggal kan para Pandhawa. Nuwun sewu. Lajeng sak mangke derajat win martabatipun Nalindra Ngastina menika dipun dokok pundi? Kula badhe nyuwun priksa. Ing ngatasipun duta kaping kalih ingkang sampun rawuh wonten negari Ngastina kemawon panjenengan mboten nampi kanthi lega-legawaning penggalih ateges tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika sampun cocok kula sampun matuk tuwin kula sampun rujuk. Negari Ngastina menika ingkang gadhahi pangawas jengandika anak Prabu Ngastina. Ngendra Prastha sakjajanipun menika kinukup dening Nalindra Ngastina duk nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tegesipun menika kagunganipun anak Prabu Ngastina. Menawi Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Ngendra Prastha sak jajanipun tuwin Ngastina sak sigar semangka nyuwun pangapunten nggir wonten tetembungan sedumuk batuk senyari bumi nadyan amung sedumuk jembaring batuk nadyan amung sak nyari jembaring bumi kedah dipun totoi muncrating marus pecating nyawa menika watak satriya. Mongko Nalindra Ngastina menika sampun kondang kaluka nadyan Nalindra nanging jiwanipun satriya. Menapa badhe cinacating jagat pinaya ing sesami
menawi jengan diko tumunten tindak dateng negari Wirata pasrah bongkoan negari Ngestina. Jagat menika sami nyoraki dateng paduka anak Prabu Ngestina nggir menggah mekaten aturipun ingkang bapa ing kepatihan lepat diagung pangaksami. Matur sembah sewu nuwun. Paman Loso Jenar. Mula wing sampun paduka dawuhaken badhe kula timbang. Kula nok-nok ngestaken dawuh. Bawa Duno. Enten dawuh, Ger. Bawa Duno gadah pemanggih menapa? Kandak belak uduk selalu gembel. Semua rantai, hawala. Nuwun sewu, Ger. Menawi ingkang bapa ing sekolah limo radi tebih pemanggihipun kalian Sang Mahatma Resi Warabisma tuwin Adipati Arya Sengkuni. Leres ngendikanipun Adipati Arya Sengkuni menawi jengandika anak Prabu menika tumuntun tedhak dhateng negari Wirata, pasrah negari Indraprasta, tuwin negari Ngestina ingkang sepalih. Menika ateges panjenengan menika boten ngreksa dhateng derajatipun Alindra Ngestina. Menika kula matuk, menika kula cocok, tuwin pengendikanipun Sang Mahatma Resi Warabisma. Akhiripun paring pangandikan, piyambakipun menika pini sepuh. Engan naminipun tiyang sepuh menika sageta nyumurupi dhateng putra wayahipun menika tansah gesang atut runtut mat sinamatan. Menika ugi leres jereng tiyang sepuh pundi ingkang boten kepengin nyawang anak putrinipun sami boten regejegan utawi sami regejegan. Inggih. Menika ugi cocok. Namung nuwun sewu menawi ingkang bapa ing Sukalima radi benten pemanggih. Radi benten pemanggih kados pundi? Kula menika apal kan watak wantunipun anak-anak kula Pandhawa kok, Ger. Kula menika apal. Puntadewa menika watakipun kados pundi? Werkudara menika pambekanipun kados pundi? Janaka, nek kula Sedewa menika watakipun kados pundi? Menika sampun rinegem wonten astanipun ing Bapa ing Sukalima. Jer panjenengan pirsa piyambak, Pandhawa menika nate suwita dhateng ing Bapa ing Sukalima. Mila mboten aneh menawi kula menika ngertos dhateng watak wantunipun anak-anak kula para Pandhawa. Ih, Bawa Duno, isa lajengipun kados pundi? Kanthi cara ingkang mekaten menika, Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas. Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas, sabar, tuwin narimah menapa ingkang dumadi wonten gesangipun para Pandhawa. Tegesipun kados pundi? Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas, ateges menawi badhe anuwak dhateng perangan Bratayuda menika kala wau, menawi paduka anak Prabu maringaken boten ketang sekedhik negari Ngestina dateng panguwasipun para Pandhawa, kula kinten Pandhawa menika sampun nampi kondel, sampun nampi mboten badhe runtik manahipun. Menika paduka awal maringaken sak sepalih negari Ngestina inggih sak pro sekawan. Menawi panjenengan tasih awal maringaken sak pro sekawan, inggih sak pro 8, menawi tasih awal sak pro 16, menawi tasih awal sak pro 30 kalih. Menika Pandhawa tertentu nampi. Kula saged matur kados mekaten amargi kula sampun matur ing ngajeng kula menika ngertos dhateng pambekanipun para Pandhawa. Waton panjenengan ikhlas maningaken Indraprasta sak jajanipun dhateng pangawasipun para Pandhawa sekedhik negari Ngestina. Kula kinten menika dados rana anuwak badhe tumadosipun perang ageng Bratayuda, Ger. Nggih. Matur nuwun. Rama Mandaraka wonten dawuh. Rama Prabu paring dawuh menapa? Kula tenggo sabda pangandhanipun Rama Prabu Mandaraka. Nuwun sewu nggih. Menawi dipun ilani kula mboten badhe matur menapa-menapa. Jer menika pangwaosipun wonten paduka anak kula mantu ing Ngestina anak Prabu Duryudana, mboten. Rama Mandaraka kedah paring dawuh. Kula tenggo dawuhipun Rama Mandaraka. Sampun dipun parengaken, kula sumanggaken. Matur nuwun. Nanging nuwun sewu. Menawi atur kula ing menika mangke wonten piranganipun priyagung-priyagung ingkang boten cocok kuwi boten matuk kalian menapa ing sampun aturaken. Kula suwun sampun ngantos nyentulani rembakipun saya amargi atur kula menika netepi dhateng darmaning wong tuwa. Nggih. Kula cocok. Kula gathuk kanthi manggihipun Sang Mahatma Resi Warabisma. Tiyang sepuh pundi ingin boten kepingin nyumurupi anak putunipun sami rukun. Kula kinten boten wonten sak jagat menika sami gegadang putra wayahipun saged gesang mat sinamatan. Sami nggih. Sami kalian kula. Kula menika rinten dalu tansah maneka dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Kula menika rina wengi tansah nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti Ngakarya jagat besok kapan to Prabu Salya menika nyumurupi anak-anak kula Kurawa lan prunan-prunan kula Pandhawa menika sami rukun. Ewadene ngantos dumugi sepriki menika dereng dipun
udanene dening panguwasaning dat Kang Wuring dat ning boten menapa-menapa sing jeneng menungsa menika dipun wenangaken budidaya upama pambudi dening menungsa menika dereng pikantuk penganing Sang Hyang Maha Tunggal menika teges uripe saya menika durung patiya katrima wonten panguwasanipun jat dat Kang Wuring dat iya lajeng sakmangke kula badhe atur gandeng atur kula utawi donga kula ingkang kunjuk dhateng panguwasaning Gusti menika dereng dipun udani dening dewa paripaksa kula ingkang ngurbanaken dhateng awak kula piyambak tegesipun kados pundi kula ingkang badhe ngurbanaken dhateng awak kula piyambak kanthi srana menawi jengandika anak prabu menika nyuwun panglimbangipun ingkang rama ing Mandaraka Prabu Salya rama kados pundi kenthianipun Rama Prabu Salya ing Mandaraka kula matur cetha ning ampun kaget pengajaripun Kanjeng Rama ing Mandaraka kados pundi negari Ngastina menika mboten sah diprail-prail dipara separo diprapat sak pro 8 sak pro 16 sak pro 32 ning kula nyuwun Ngastina menika mangparingke wutuh karo Pandhawa mangparingke wutuh karo Pandhawa Gendro Pasto sak jajane mang paringke karo para Pandhawa. Ora usah dadak diprail-prail. Sampeyan ora usah dadak tekan negara Wirata, Pandhawa kon tekan Ngastina. Kula kinten Pandhawa mboten badhe nyawang babagan derajat lan pangkat. Pandhawa mesti dumugi wonten negari Ngastina. Saksampunipun utusanipun Pandhawa menika dumugi wonten negari Ngastina, lajeng tumunten anak Prabu Ngastina paring dawuh. Ngastina sak jajane, Ngendra Prasta sak jajane dipun paringaken dhateng panguwaosipun Pandhawa ngaten menika. Nggih. Nggih. Nggih pripun? Radi bingung manah kula. Ampun bingung. Ampun bingung. Menawi wonten pandangan kula aturi paring dawuh. Upami wonten legetenganing penggalih paduka anak Prabu Ngastina menika wonten pandangan. Lho, Rama Prabu Salya kok ngendikanipun kados mekaten? Dipun dawuhaken nggih, dipun dawuhaken supados kula menika bar saged ngaturaken dasar-dasare apa ta kok saya wani matur kaya mengkono. Nggih. Kersanipun Prabu Salya menika kados pundi Rama dene kula kedah maringaken Ngastina sak jajane, Ngendra Prasta sak jajane dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngaten. Mula kula matur kan anak Prabu Ngastina, sareng donga kula menika dereng dijabahi dening sing gawe jagat. Kula kudu ngorbanke uripe saya sranane Ngastina mangparingke Pandhawa, Ngendra Prasta mangparingke Pandhawa. Menawi anak Prabu Duryudana menika bingung badhe mapan wonten ing pundi, lenggah wonten ing pundi, Ngastina Ngendra Prasta mangparingke Pandhawa esuk sore kula lengser ke Prabun. Sore Ngastina Ngendra Prasta mangparingke para Pandhawa, esuk saya lengser ke Prabun. Mandaraka kula aturi ngagem, sawetahipun kula aturi ngagem. Kula tak golek papan sing sepi, kula tak dadi brahmana. Merga urip kula wis tuwa, nggih. Saja ngundhap lir kita duka yayasinipe. Netra kocak ngundhar andir. Hidupnya mangon coko wadanani romberaneng kaya kembang purawari sinabet omrang segedeng sinabet omrang segedeng bel medal dahanane Pasang kaliman tabel tino beno ini lo duni demawain nawang tuang yayi paripakso ingin ngoroke ngawonggo sumaloneng badi unjuk atur ngesok pada yayi Prabu Ngastina kakang Prabu Karno ing ngawonggo badi wonten pangandika menapa yayi nyun pangapunten sarang kata ing para bismo ing sami paring dawo kados to sang matporsi para bismo paring dawo bilih pada yayi Prabu badi kakanti sowan dateng negari Wirata menika kula mboten cocok aturipun Bapak Durna bilih negari Ngastina menika dipun prail-prail menika kula mboten matuk miwah nuwun sewu pengendhanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka anggenipun paring dawuh. Bilih negari Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun menika badhe kaparingaken dhateng para Pandhawa tuwin Rama Prabu Salya badhe
ngekrasaken negari Mandaraka kinarya mukti kadang-kadang para kulawarsa ta kula menika nuwun pangapunten. Kejawi kula mboten cocok menika nuwun sewu tembung sing ayawara, tembung sing ayawara. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten nuwun pangapunten lho. Rama Prabu Salya menika anggenipun lenggah dampar negari Mandaraka menika sampun mataun-taun. Lah kok badhe nuwak perang ageng Bratayuda kemawon dadak piyambakipun mentala masrahaken negari dateng putra mantunipun piyambaki menika Yai Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Sareng kula petang-petang jebul pinanggihipun wonten ing mriki saged dipun dumuk. Legetaning penggalih Rama Prabu Salya dateng para sata kula menika sak menika saya ketok, saya ngegla, saya cetha. Anggenipun dedheku wonten negari Sira menika namung lair. Nanging batin jebul ndedheple dateng para Pandhawa menika cetha. Buktinipun ing atasipun badhe nuwak peperangan kemawon piyambakipun mentala maringaken negari dateng Pandhawa Yai Prabu. Menika menawi panjenenganipun menika mboten ngeman dateng para Pandhawa tangeh lamun saged kelampahan. Mila Yayi, benjang malih menawi ngaturi para sepuh menika kedah dipun teliti, benjang malih menawi ngaturi para sepuh menika kedah dipun petang. Pinisepuh ingkang menika lair batin kula mboten anggenipun nyengkuyung dateng Yai Prabu Duryudana. Ingkang menika lair batin kula mboten anggenipun nyengkuyung dateng Yai Prabu Duryudana. Samun ngantos sedaya dipun gebyah uyah. Lerekipun namung kados mekaten menika jebul pinanggihipun Madhuka menika ngrawuhaken wong tuwa. Ning jebul piyambakipun menika mboten lahir batin anggenipun ndebleble wonten negaring Stina. Batine ketok banget anggenipun nyingkepi ngemuli dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Bathara ya jagat pangestu nggol. Waduh piye. Upama aku iki wong ora tetek tangguh tanggon lahir batinku, mesti aku wis ora eling ana ing parapatan agung negara Ngastina. Lah kok jebul asmane Narendraing Mandaraka dicecamah dening menungsa sing murang tata, mongko iki yen dipetung mantuku dhewe. Lah kok jebul mentala ngorek-orek beset raine maratuane dhewe iki nek ora menungso keparat ora bakal kelakon tak kandhani. Rama Prabu ladremut mangrimin nggih, mangrimin. Mboten lega rasane manah kula menawi mboten ngababahi dhateng menungso ingkang mirang tata menika. Ih, Karno. Bagus kowe. Wong sak jagat pancen padha ngundangake marang Narpati Basukarno Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nalindra ingkang perang ora tau kalah, Nalindra ingkang pancen kondang kaluka jagat nganti kebrebeken marang ngumandang kasekten ing Prabu Basukarno. Ning apa menungsa sing duwe kasekten terus ora ngerti tata krama karo wong tuwa ngono kuwi wangun. Ya, wangun. Aku iki maratuamu, no, Karno. Kowe entuk anakku Surti kanthi biyen mergo nalika semana yen to aku ora ngeparengake ora kelakon mboyong anakku Surti kanthi. Aku ki dadi maratuamu urung tau nampa punjungane anak mantu pendak dina nombok uripmu aku bendina tak kandhani. Pendak dina aku nombok uripmu pamriku ora piye-piye. Aku mung titip daging stampel getih setetes. Sarta kowe ngerti ya, kowe ngerti gundi tata krama karo Prabu Salya. Ning temune wiwit biyen tekan saiki kowe nyembah karo aku ya durung, kowe ngaturke bekti karo Salya ya ora, malah pendak-pendak anggrena ning parapatan agung negara Ngastina kowe mesti natoni maratuamu kuwi wis bola-bali tak kandhani. Lah kok dadi saiki malah tok tambahi? Rama Prabu sekedap nggih, sekedap. Kula aturi sabar. Menawi dereng tutuk kanggen kula ngedalaken atur kula dhateng anak kula mantu ing ngawongga menika dereng lega raos sing manah kula. Nanging menika wonten parapatan agung nggih kula ngertos. Mboten sah kula dipun emetaken jer kula sampun Pak ngertos bilih menika parapatan agung. Ayo. Kowe kok ngarani aku kuwi lair ning Ngastina batin ning Pandhawa dasarmu apa aku tak takon.
Kowe kok ngarani aku kuwi lahir ning Ngastina, batin ning Pandhawa. Dasarmu apa aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana pitakon kanthi pertitis. Aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana pitakon ning Salya kanthi pertitis nek ning wong tuwa sing kepengin ngrukunke anak-anake kanthi aku notohke negaraku. Kuwi kok diluputke kuwi apa menungso kuwi ora kepanjingane iblis ya? Apa menungso kuwi ora kepanjingane iblis? Aku ki pengin Pandhawa rukun karo Kurawa. Aku pengin Ngastina iki aja dadi regejegan. Nanti aku notohake negaraku supaya diagem dening anakku Prabu Duryudana. Lah kok mbok luputke bangsat elek keparak. Menungso ora tatanan. Saiki coba yen perang Bratayuda kuwi dadi, yen perang Bratayuda kuwi dadi aku tak takon karo kowe. Yen perang Bratayuda kuwi dadi terus kowe dadi senopati apa kira-kira kowe iso menang karo Pandhawa? Iya. Apa kira-kira kowe iso menang karo Pandhawa? Kowe wani apa karo Puntadewa? Kowe wani karo Werkudara? Kowe wani karo Janaka? Kowe wani karo Nakulasdewa? Kowe iki karo Petruk kowe kalah kok. Udah tak sumbarmu kaya ngono. Ping pindho tok kowe duyuhi Petruk. Apa dikira aku ora ndelok? Aku ngerti karno. Rumangsamu. Lah kok dadi kaya ngono? Nggonmu ngatur marang sang anak Prabu Duryudana banget-banget nggonmu ngias marang Prabu Salya. Kowe wani perang Bratayuda kuwi sing tok nggugodo mung senjata Kunta, ya ora? Senjata Kunta. Senjata Kunta paringane Bathara Surya. Ngerti? Senjata Kunta paringane dewa sing nggonmu njaluk sarta nggonmu entuk sarana kowe ngapusi karo para Jawata. Yen kowe ora ngapusi karo para dewa kowe ora entuk pusaka. Yen kowe ora entuk pusaka omonganmu ora gedhe-gedhe ngene iki karno. Wah. Wah. Bejo aku iki wis tuwa. Yen aku iki durung tuwa, aku isih enem kaya kowe, kowe tak jiangkah, tak jak adu arep karo aku. Tak tantang nyododo ndidodo. Wani apa kowe karo aku? Aja ming nyuwara tok. Aja ming paitan swara ning jagat iki ewoning menungsa sing ming paitan swara. Nene adu arep clingak-clinguk kaya tikus dapure. Ayo nek pancen kowe wani aja ming nyuwara tok. Nek pancen wani kowe aja ming nyuwara tok. Saiki ngene, kowe tak tantang ijen padha ijen karo Salya. Nadyan Salya iki wis tuwa. Kempong pira jambulwanen persasat aku ngadeg ora jejeg yen ora tituwak dening cagak. Lan ora tinuwak dening teken. Nanging ku mlawe ning tanganing Prabu Salya iki nek nyampluk praipanmu sirahmu ora sigar dadi papat aku meguru karo kowe. Jajal apa piye? Ya ngono apa piye? Jajal apa piye Karna? Aja meneng wae. Wangsulana, Wangsulana nalindring Mandaraka. Ing paswakan negari Ngastina sedaya kaperbawan dukaning naka ing Mandaraka Sang Prabu Salya kawan ingkang putra nalindring awangga Sang Prabu Karna Basusena nadan gegodhongan tanah ngobah samirana dadan mampah dadak sakoleng mangke kapireng gedhering jaba kacarita sami alok bilih wonten rata ingkang mandhap wonten ing alun-alun negari Ngastina kacihna nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten dadya jalaran Sang Prabu Karna anggenipun sumira saking pasewakan ing pengajap arsa mapakaken nata ing Darawati parandene sengaji bablas kondol wonten negari kawangga. Anugrah ingkang Oh.
Agung. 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 Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Palelumut ambrekanggeng Awita dedenceng dencengan dosaken kagiat raos sing manahipun ingkang rayeng Ngastina Koko Prabu sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan kunjuk sandhap wada paduka Koko Prabu ing Ndorowati Yai kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing raka ing Dwaraka pudyastawanipun ing raka mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana Lubundi ngejimat dayanono ing kasantosan. Mugi kasekecano anggen jengan di kolenggah. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Sinipun ngaturan karaharjan rawuhipun, Paman Arya Sengkuni wilujeng niring sambikala. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Inggih, Paman sampun boten kirang prayogi. Kaki Prabu Ndorowati katuran karaharjan ngir. Irama Prabu ing Mandaraka. Wilujeng sowan kula Rama bekti kula kunjuk. Ih, kula tampi dawah sami-sami. Putu. Padha kanthir harja sak praptanira. Putu Prabu Ndorowati, Kanjeng Eyang. Tansah pinanyaning kawidadan kemarang kula ngaturaken sungkem kula ngatur ngersa paduka Kanjeng Eyang ngetal kondo. Iya. Kresna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning kene yang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Oh, anak Prabu Ndorowati winantu ing suka basuki, Nger. Bapa penemban saka limo winantu ing karaharjan sowan kula bekti kula kunjuk bapa. Oh inggih kula tampi dawa sami-sami, Nger, anak Prabu Ndorowati. Bapa Prabu. Sasamune blenggah ingkang langkung prayogi. Mugi keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dening Antika Kanjeng Koko Prabu keparang rawuh wonten negari Ngastina. Monggo mboten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula wonten timbalan ing dawuh. Inggih wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pikajengan kula piyambak namung kula menika menika dados dapur wakilipun kadang-kadang kula para Pandhawa nanjihaken negari Ngastina Ngendraprasta lan sak jajanipun. Anggenipun sampun para Pandhawa nglampahi inggih menika
lampah buangan wonten ing wana Kamyaka 12 taun pranyata sampun pundhat. Tuwin sesingon wonten negaring Wirata kang pranyata mboten kadenangan dening para Pandhawa. Kurawa ing mekaten paukuman ing kelinampan dening para Pandhawa sampun pundhat. Jumbuh kalian tapa astanipun Maduka Yai Prabu Duryudana wonten ing nawala perjanjen menawi para Pandhawa sampun kelampahan ngelampahi paukuman 13 warsa wonten ing wana Kamyaka 12 warsa tuwin wonten ing negari Wirata setunggal warsa sakmangke sampun paripurna ingkang raka ingkang kajibak nanjihaken kados pundi mungguh suraosipun layang pikekah bilih Paduka Yai Prabu badhe angondoraken negari Indraprasta sakjajanipun dhateng pawaosipun para Pandhawa yayi. Kodong sutaning garing noteng astro Prabu Duryudana dadak sakoleng mangking yang tansah midhangetaken wontening sak lebeting kedaton nengge garwo garwo yang astro garwaning sang Prabu Destarata ingeng ibu nengge sang Dewi Gendari dupi ngawuning alirawi ponot agung ing Dorowati sigro sigro hamowo gito medal wontening Datuloyo ngurungkapi pepadaning kang putra Sarwi angrimuk dhateng putra Prabu Duryudana mangkana pangudas marani patoben tobat Duryudana Duryudana petungen dhisik ya nggih Duryudana Kanjeng Ibu ingkang rawuh nggih, anakku Cah Bagus Duryudana. Ngemban dawuh timbalane wong atuwamu ya kuwi. Kakang Adipati Dastarastra ya Sudarmamu. Ingen nalika semana paring dawuh kelawan aku ya ibumu supaya aku ingkang ngrimo kelawan sira nggih anakku Cah Bagus. Supaya aja nganti ana dardah jroning Tegal Guru Kasetra ngemano marang uripe adi-adimu para Sata Kurawa. Yen nganti kelakon bakal mawan marang para Pandhawa tanpa wurung adi-adimu bakal si Adroning Tegal Guru Kasetra mula tampanen ya nggih tampanen namala pikukuh saka sinuwun Prabu Ndwarawati supaya aja mbok kuwi negara Ngastina apike urip rukun bebarengan kawan kadang-kadangmu para Pandhawa ya nggih Duryudana Duryudana kula ora kepengin gawe kagul wong tuwa kula. Kula ora kepengin gawe kagul kogelan penggali Kanjeng Ibu. Dinten samangke Koko Prabu Ndwarawati kula aturi nekseni negari Ngastina. Kula aturaken dhateng para Pandhawa Indraprasta sakjajanipun kula aturaken dhateng para Pandhawa. Yayi, para jawata ing sami tunggal rata kanengkang raka ing Ndwarawati dados paseksen lho yayi. Kencang waru dayang pak pong bobolong kali cede sapa sing gawe. Angger Duryudana syukur-syukur namun kita wis legawa bakal maringake negara Ngastina kelawan Indraprasta sak jajane marang panguasaning para Pandhawa. Kang mangkono bakal tinuwak perang gedhe Bratayuda ora bakal kelakon mergo kita wis legawa maringake negara marang para Pandhawa wis nggih. Karya Basuki padha sampe jagong ingkang padha rukun ingkang padha tentrem ulun kontur makayangan jengger. Manaipun ing ngroko ing Ndwarawati tanpa pepindhan. Mbok menawi mboten namung kula, Yayi, sedaya para priyagung pinisepuh ing sami lenggah wonten ing madaring Datulya menika sedaya sami nguncupaken asta ngunjuk syukur kersaning Gusti dening Paduka Yayi Prabu sampun kepareng legawa. Maringaken negari Indraprasta Ngastina sakjajaripun dumateng panguwasipun para Pandhawa. Ing mekaten supados sageta katandha buktinipun monggo
kula aturi anampi wujuding nawala pikekah perjanjian badhe kula aturaken dhateng para Pandhawa yayi. Sampeyan ngomong pripun? Sampeyan kandha piye? Kula balekke negara Ngastina lan Kendraprasta munggu nglegani penggalihe Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu wis ora ana. Dewane wis do minggat. Ngastina Kendraprasta bali panguasaning para Pandhawa nes glinding ndase Duryudana. Duryudana, ratu kok mencela-mencela guneme piye? Kaya banyu tu mumpang godhong sentrik. Ingin sekawit kowe menehake Kendraprasta Ngastina marang panguasaning para Pandhawa. Lah kok bareng dewane wis ora ana. Ibumu Gendari wis ora ana, kowe nawala pikukuh mbok suwek-suwek mbok sebar ning Gatholoyo. Malah ucapmu ingkang larang dhewe nganti kewetu jroning pengendikaning Putu Prabu Ngastina. Yen Ngastina bali marang panguasaning para Pandhawa yen to wis glundung sirahe Duryudana. Ngger Putu, aku nekseni Duryudana. Mugi kajabela pangandika paduka ing kados mekaten menika. Ngantos Sang Watporsiwara Bisma paring dawuh bilih dados paseksen ngendikanipun anak Prabu Duryudana. Ngger. Panjenengan preso piyambak? Bilih Sang Watporsiwara Bisma menika setunggiling pandhita ing dereng nate klepetan ing dedosan. Menawi sampun purun ngupata jagat menika tertentu badhe mudaneni upatanipun Sang Watporsiwara Bisma. Apa inggih badhe kelampah mekaten bencangipun, Nger? Kula ora bakal wedi karo sumpahe sapa-sapa. Pun dadi anteping Duryudana. Wis dadi anteping Duryudana baline Ngastina lan Kendraprasta. Biar wis glundung sirahe Duryudana. Kula wis ngathang-athang dadi bathang Ngastina Ngamarta Mangkukuh. Kula ora bakal owel. Yayi. Menawi tetep mekaten sampun mboten sagedipun selaki Brata Yudha Jaya Binangun tertentu badhe dados rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh. Kurawa, Kurawa sandi ingkang sekawin nggih raja nganti wedi kangeran. Aja digawe mata nggih. Mateni Kresna. Kan kawusa ing mapan wonten ing Datun. Nalika semanten nata Ndarawati ingkang wis kinaroyok Wadyabala, Ngastina miwah Wadyabala wara sata Kurawa. Den larak wonten ing medal Jawi ngalun-alun negari Ngastina. Yo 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 yo. Aja nganti to, aja nganti to. Badeni, badeni, badeni. Woi! Ayo, cekeli we, cekeli. Aja ucul. Ayo, cekeli, ayo. Mudah jeneng aku. Aja nganti ucul, aja nganti ucul. Kroyok-kroyok bondo tangane kerincung sikile. Tugel gulune. Ora peduli dutaning Pandhawa. Iki sing gawe dadaning pasulayan. Kanca aja nganti ucul, sikile cekeli, tangane cekeli. Ayo bos sikep wae, sikep wae.
nganti persasat wis ora katon nata Ndrawati kinaryo Sangya para wadya Balangastina ingkang wis nampi dawuhipun Reki Rawati Harya Sengkuni miwadatan kantun sangganing para sata Kurawa ugi ngeroyok marang nata Ndrawati parandening mangke sanata Prabu Sri Bathara Kresna amung kendelan kemawon semu mesem ing wardaya nalika semanten ana kalodhangan astaning nata Ndrawati serakatan anyenggol bedoring Kiai Kesawa dupi singgol bedoring Kiai Kesawa satemah mekar saraning nata Ndrawati sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat geger Sangya Kurawa. Culika kowe wani mrawasa dutaning para Pandhawa apa mbok anggep Ratu Ndrawati wong loro saudon telu sauruban yen wis kaya ngene sapa sing arep menggak Ratu Ndrawati ayo maju bareng tak idak mudar bareng Kurawa ha Dari kula wonten maring dawuh Kakang Adipati lha kok geger iki suarane ngopo iki ora ora mangsa rendeng to iki ora udu suarane udan to Kendari ninggih sanes lha apa suarane ngopo kok ndatu loyo geger ngalun-alun doting brengok Dari iki eneng apa tuntunen aku tak metu nang alun-alun kowe weruh kahanan alun-alun kowe crita karo aku Dari negaraku kena ngopo iki Kendari ucap kata itu nalika semanten Sang Adipati Dastarastra ngungun ninggalih mawurahan surak gumuruh madaning alun-alun negari Ngastina nalika semanten sigra dawuh kalian kang garwa Dewi Kendari kinen niti priksa dhateng kawontenan Praja Ngastina sigra melipir lumampah anut pinggiring beteng nalika semanten Wadyabala kawula Ngastina ingkang wis ngesuk madyaning beteng saya rasa pangasuking para Kurawa miyapara kawula satemah beteng ambruk dawaing beteng ngembruki Sang Adipati Dastarastra wa Dewi Kendari loyah nayo baskara titi mangsa kaya wis telas tulising
Adipati Destoroto pecah sedo kembruan beteng ditak-itak dening para soto Kurawa. Om Om Woi kok malah mandek mangu ki ngopo ndari? Pun sewu, saking kataing tiyang Kakang Adipati anggen kula lumampah urup pinggiring beteng. Yo, ya wis sakaremu. Sakaremu. Waton tekan gone ndari. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo Kakang Adipati. Ayo, aku tak pengen weruh swasana iki ana apa. Mengko yen wis kowe weruh kowe crita karo aku apa kedadeane ana negara mesti ora iki ndari. Kawula Ngastina prajurite padha salang tunjang rebut dujung. Kurawa ndelik ora wani karo aku. Bareng tak pikir-pikir sing dadi tok sumbering perkara. Ora liya mung negara Ngastina dadi rebutaning Pandhawa lan Kurawa. Aja nganti dadi dardah ingkang bakal gawe kurban pirang-pirang menungsa sing ora salah. Wah, adalah untale negara Ngastina. Eh, adalah aja, ngen, aja, ngen. Wah, sabar, Kresna, wah. Kosek ya, Kencong waru doyong, pak pong, buk bolong kali codeh sama singgawe. Kresna, kita aja banjur ngawu, gawar ngawur. Ngastina ingkang ora ngerti apa-apa. Wujuding negara mbok luputake arep mbok untal aja ya ngger aja. Pancen wis pinesthi kodrating Wang Mahanasa, watekaning Duryudana pancen kudu kaya mengkono. Kula ngerti sejatine. Nalika Duryudana ngandhakake yen to negara Ngendraprastha sak jajan lan negara Ngastina bali marang panguwasaning Pandhawa tumuli urun kondur marang kayiwangan sayekti ulun mboya kondur. Nanging niti priksa kadohan lelakon ing dumadi negara Ngastina. Lah ora lidhek ujaring wong daplok. Duryudana blendra-blendre gunemane kaya banyu tumumpang godhong sentre. Maune menehake negara bareng ulun wis ora ana negara ora diwenehake cukeng atine Duryudana. Mula pancen wis kinodat dening panguwasaning Dat Kampurweng Dat ingkang wis nulis marang buku Duk sak jarating ilmu taha ya ingkang sinebat buku Citapsara. Pancen Bratayuda kudu dadi, nggih, Bratayuda kudu dadi. Lah nek Ngastina tak untal sing dadi jalaran Bratayuda apa coba? Aku tak takon. Ora bakal kelakon Bratayuda dumadi. Mongko Bratayuda kuwi purang perang suci.
kuwi perang suci, perang luaring punake sapa sing nyilih bakal ngulihake, sing utang bakal nyaur. Luaring janji sarta sumpah ana madaning Bratayuda. Lah nek nganti ngestina tok untal, ngestina ora ana Bratayuda ora kelakon tegese angkara murka kuwi bakal tumangkar ana ing jagat. Mula racuten, Ger, racuten ngamurkan kita, Kresna Jaya ngono. Sepinten kalepatan kula, kula nyuwun pangapunten, Bu Kulun, ya ora dadi ngopo. Ulun bisa iso nampa bakang dadi kang dadi niat kita duk nalika semana nalika kita isih wujud buta. Wateking buta kuwi pancen betah buteng aniyaya. Mula ora jenemu kal pepuntoning tekad kita bakal nguntal negara Kristina kuwi pancen ulun wis bisa nampa nanging aja mbok lakoni inggih ulun. Bratayuda Jaya Pinangan ora bakal bisa dibusek meneh bakal lakon merga Duryudana pancen mukui negara Ngastina. Malah wis sumpah marang jagat saisine Bali ning Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa kudu ditotohi tugeling guluning si Duryudana. Iki pancen dadi pratandha lamun kodrating jagat, kodrating para dewa ingkang wis tinulis ana ing buku Citapsara ora bakal bisa diselaki meneh. Kudu klakon Kresna inggih ngestaken dawuh. Kita bali marang negara Wirata. Pandhawa kinen tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Merga ora suwe meneh bakal kawiwitan perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Inggih, ngestaken dawuh. Ulun kondur makayang anjo, Ger. Inggih, sembah kula ing ngendhiraken jengkar paduka wiwang adimu kula. Ya, ya Kresna ya. Mboten pangling paman Sengkuni. Bure Srawa Ngger, anakku tak goleki nang ndi-ndi. Lah kok ketemune kuwi nang kene nggih. Delok swasana negara Ngastina. Sampun geger mboten kanten-kantenan. Kowe tak omongi ya, Duk, Bure Srawa. Sing tok golo-golo, sing tok gadang-gadang wit biyen tekan saiki wektu dina iki bakal kelakon. Lho, nuwun. Gonmu duwe rasa sengit gething keburu sengit marang menungsa Ndwarawati ya kuwi wong garba ruju kang aran Setyaki. Sawangen to. Ngastina geger kaya ngono kok dheweke gedhangkrang sila tumpang ning dhuwur kereta. Apa anggepe iki? Apa anggepe iki papan leluhure apa piye? Apa anggepe iki nggone nenek moyange apa piye? Kudune Setyaki kuwi ngerti tata krama. Lah kok tanpa mudhun, tanpa nganggo tata krama. Gedhangkrang tunggu kereta mongko sila tumpang sikile edhek kaya anggepe wong sing wis ampuh-ampuh. Kowe iso mateni Setyaki padha karo nyuda kekuataning para Pandhawa, tegese wis dharma sarta wis ngaturake dharma baktimu marang para Pandhawa, Bure Srawa. Wah, edan. Oh, bungke. Jarene ora menyang kok. Kowe gedhangkrang ning dhuwur kereta, ora ngerti tata krama. Eh, bungke ketemu karo aku kowe, ha. Srawa. Ya.
saya tua rambutmu wis werna loro. Ning arep cilik awakmu ketok ototmu le kenceng ngarencang kaya kenteng rumambate gegaleng. Slamet ki. Slamet Kakang Burisrawa, syukur waras to. Yo waras. Kuwi gatine apa kowe mrepeki karo Setyaki? Aja kaduk ati kajron penampa. Setyaki ana mbaran. Prabdakone ing papan kene mergo aku didhawuhi dening Paman Sengkuni, jarine kowe ngusiri Koko Prabu Ndarawati. Yo pancen mengkono. Lah, kalodhangan iki tak gunake gandeng aku supaya ora ketemu karo kowe. Saiki sak pejagong karo kowe, aku tak takon karo kowe, kowe isih seneng dem-deman ora? Kakang Burisrawa, apa? Aku wis suwe ninggalke tata cara sing kaya mengkono lan pekareman sing kaya mengkono. Aku wis suwe ora nate umben-umbenan waragang. Wah, sok suci kowe. Wis sok dadi wong apik kowe mben ora kelingan jaman nom-nomane kowe srawung karo aku, anggere ketemu mesti urunan tuku anggur. Aku saiki kowe muni wis ninggalke pekareman kaya ngono, bubel. Ki opo? Gandeng wis pirang-pirang taun ora ketemu karo aku, saiki ayo kangen-kangenan. Kangen-kangenan piye? Aku nggawa sak botol. Ayo dumpe nang kene. Aku wis ora ngombe. Kowe ora saleman to. Iki. Iki sing botol cilik sik, nggo anget-anget sik. Aku wis ora ngombe. Kowe ora sah gaya kowe. Yo wis, nek kowe gak miwiti aku sing miwiti wis. Aku sing miwiti. Ora usah kuwatir. Wah. Wis, engko aku separo, kowe separo yo. Ya iki engko kangen-kangenan bae kowe karo aku. Aku wis ora ngombe. Kuwi dadi laranganing agama. Wah, bel gedes. Sesuk nek temekaning pati aku bakal nyaur ana ing kanane. Kanane alamate ngendi? Mbok ora usah sok aing-aing ki. Yo, aku dhisik. Sithik wae nggo anget-anget. Yo, ayo sithik wae. Ayo kowe nglegani kadang tuwa. Ora kaya ngono. Yo sithik wae, ayo dicekel botole. Yo, tak ombeke apa piye? Ora usah, aku wis ora. Ayo to. Yo. Sithik wae ning iki wae cukup, ora tambah. Yo, tenan. Wah, isih kaya mbiyen kowe. Wah, gleleng tenan. Wah, ora owah kene. Yo. Ayo, wis isih ora kuwi. Isih sithik yo antekke. Wah, kowe iki yo rada jokoh kok dak antekke. Oh, wis. Buang botole. Aku isih nggawa siji nek sing botol dawa. Wis. Iki menggo srana nggon-nggon nuruti sarta aja gawe gelaning kadang tuwa. Iki isine meng sithik kok. Ora apa-apa. Glo. Wis. Wah, iki. Tulisane kadar alkohol 80%. Kowe nambani gudik mari sak kali. Ayo tak buka yo. Ojo rasa. Ayo to. Yo tak bukae. Wah. Ha. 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 Ngopo panas. Wah, nyegrak ning telak. Oh, ayo gawe wis. Ki ayo to. Wis Kakang Burisrawa. Ayo. Wis Kakang Burisrawa. Ki. Aja gawe glaning atiku lho. Eh aseng gagaya lho aja dhewe. Mandel ora. Kaya omonganmu wis gelayaran kaya ngono. Gelayaran dasmu. Aku ora mendem iki. Aku ora mabuk. Namun perkara botol semene aku ning kasatrian iki nek ngenteke sakrat-sakrat ngene aku rum krasa. Ayo tobe. Ayo tobe. Aku wis ora ngombe. Oh, cah jire kowe. Kowe iki cah jire. Awakmu cilik jire. Ora gelem ngenteke. Ayo apa dile. Cah jiri, cah klitik nek jare ngono.
Lana papane mengkondang itu Setyaki Senopati Ndorowati Tiktoyon Tiktoyon ini Tiktoyon Tiktoyon Wis ora Tiktoyon blas jam ngombe rawani Tiktoyon kono apa kondang kono apa aku tak tahu. Ayo to ayo ayo to Angko nae tobe terus nyetel kaset gubuk asmara. Ning joget karo aku. Ayo to ayo. Ayo to. Aja taunake wong jire lho. Aja taunake wong kowe wong ora wani. Ora wani getih, hm? Ayo. Kake ngombe yo. Ngombe yo kowe sithik wae. Wo, Senopati Ndorowati wong jire. Senopati Ndorowati wong lur saudan telu saurupan. Ora wani getih. Ngopo tekan kene gedangkrang ning dhuwur kreta? Dicaomben-omben karo turure tuwa wae, ora gelem njur. Kowe iki ngopo nek ora aji godhong catiake? Kuku karep dhewe. Ora ngerti mabres diko pro botol sirah kok. Wah. Ki Kowe ngeplok botol sirahku iki salir perkara. Wis tak utahke wis rada enteng ndasku ayo. Kowe apa aku sing mati nang kene Setyaki. Oh!
doyong. Kok bleduk mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Tak kira piranganing para wadyabala kawula ngestina ingkang isih padha wedi karo wujudanipun kakang. Ning bareng dak titip priksa jebul Siadi iki mau kok katone perang tanding. Kasinggihan. Lho, mungsuhmu sapa? Kakang Burisrawa. Lah kok dadi kowe ninggal kreta Jaladara mbok tinggal gelut karo Burisrawa? Ih, kula dipun warai. Kau Prabu kula badhe cumadung dawuh. Cumadung dawuh bab apa? Kabar kawusananipun. Anggen sengandika dipun utus dening para Pandhawa menawa dados buta pengawakaning Pandhawa. Kula nyuwun pawarta Bratayuda kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang Budidaya ngrimuk marang penggalih Prabu Duryudana. Nanging tinemune Yayi Prabu Duryudana kuwi suwijining nalindra ingkang wangkot, wangkal, ora kena didandani. Tegese Yayi Duryudana cukeng ngukuhi negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Mongko Pandhawa adreng wis ora bakal iso diselaki meneh. Bratayuda dadi Setyaki. Bratayuda dados. Ya. Menawa kula dipun kepahangaken nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kowe arep njaluk apa? Benjang kula saged kapatah dados senopati. Terus menawi kula sampun dados senopati, mengsah kula sampun ngantos tiang sanes. Sapa sing mbok ancam dadi mungsuhmu? Kakang Burisrawa. Boten lega raos sing manah kula menawi boten nuntasaken Kakang Burisrawa, Koko Prabu. Koko Prabu kok mesem menika? Sajaipun nyepelekaken aturipun Setyaki. Aku ora nyepelekke, ning kok kaya kowe iki pinter. Pinteripun? Kaya kowe wis weruh marang sapa tandingmu besok. Lho. Menapa kok Prabu iki sampun ngertos? Setyaki, tandingmu sesuk ora bakal kliya. Ning kowe bakal mungsuh kakangmu Burisrawa. Estu menapa? Iya, tenang. Kok Prabu saged ngendika mekaten menika dasaripun mawi menapa? Nalika ingsun nglakoni tapa nindraning Bali Makambang, niatku mung kepengin niti priksa marang kahananing jantraning Bratayuda. Pun kakang entuk wujuding ya kuwi jitapsara, kuwi wujuding buku. Kuwi wujuding redha. Ing kono wis tulis dening Sang Hyang Jagat Girinata, sapa besok ingkang bakal minangka senopati, mungsuhe sapa lan sing kalah sapa, sing menang sapa, aku wis ngerti. Ning kuwi meneng wae lho. Inggih. Ora kena kandha-kandha. Nek ora adiku sing tak tresnani ora bakal tak kandhani. Matur nuwun. Lajeng benjang menawi kula Prabu sampun ngertos sedayanipun menika kula kaliyan Kakang Burisrawa menika kula saged menang menapa kalah. Nek tak kandhani saiki kowe ora gelo? Mboten. Tenan? Mboten. Ya wis esuk wae. Ah. Kowe ngopo kok ngono kuwi? Kaya wong gelo wae. Sesuk wae tak kandhani. Mbok sameneika. Wis to, ora usah ngeyel. Kabeh ana panguwasanipun Kakang bareng Paduka lajeng salajengipun Setyaki wonten dawuh. Yai Prabu Darmakusuma paring dawuh kanipun Kakang. Supaya kondur kusaka negara Ngastina aja lali mampir ana ing panggombaan nganganti Kanjeng Bibi Kunti. Ingkang wiwit diutus
sarta minangka dutaning para Pandhawa minglar saka negara Hastina ora kersa kundur marang negara Wirata. Mriki ngestakaken dawuh. Manjing pahananing Rata disengkrek laku ning jaran Prapta ana ing panggombaan Sewawi Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas Orsniwira. Nuwun sewu. Kiroko Penemban Sarawu Paduka Kakang Penemban Sagutra ingkang rayipun Janadi ngaturaken pasegan panakrami Kakang Penemban. Ong Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Yayi Janadiya niring sambi kala praptaku ora nelan suwiji apa. Mugi kasekecakna anggenjeng ngandika lenggah Kiroko Penemban. Ya wis ora korang kepenak nggonku prapta ana ing pertapan Sonya Rembe kene. Janadi ya mung kaget kang dadi penggalihku bareng aku prapta ana ing pecrabakan pertapan. Ana ing Soko Rembe ing ngadat saben pendak-pendak pun Kakang Prapta ana ing pertapan akeh para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ingkang padha mangarsa marang ngersaning Yayi Resi Janadi. Nanging ora kaya dina iki lakok katon sepo sepi sepen. Malah nggonmu lenggah ana ing pecrabakan mung diadep dening anakmu si Rawan. Iki eneng apa Yayi Resi? Yen to pancen pun Kakang dikeparengake midhangetake mara gage dawuh marang pun Kakang paringa dawuh. Aku ingkang bakal nganglungake jangga nelingake karna mastuti dawuh pengendikaning Yayi Resi Janadi. Kakang Penemban, Yayi Resi piye? Sampun pinten-pinten dinten menika pengangen-angen kula wangsul dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Pinten-pinten warsa ingkang sampun kelampah. Nalika semanten kula ngemuti bilih sampun titi wanci kedah nyawisaken cadhong dahar dumateng Prabu Boko Nalindra ing Eka Cakra ingkang sampun sit pejah. Bingung raos sing manahipun ingkang rayi duk nalika semanten dumadakan wonten rawuhipun satunggiling putri ingkang nami Dewi Kunti kalian Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngambiyantu dhateng ing rayipun Janadi. Wekasan atmajanipun Dewi Kunti ing ngangka kalih ingkang nami Raden Bratasena kepareng purun kinarya lintu dados cadhong dhaharipun Prabu Boko. Inggih srana anggen kula nyaosaken cadhong dhaharipun Prabu Boko wujudipun Raden Bratasena dadi sarana Prabu Boko pejah mengsah Raden Bratasena. Nalika semanten kula sampun kelajeng matur dhateng ngersanipun Dewi Kunti miwah putra putranipun sedaya inggih menika para Pandhawa. Bilih benjang menawi para Pandhawa gadah damel kula ingkang sagah notohaken jiwa raganipun Resi Janadi kinarya tabuh tawuring perang para Pandhawa anggenipun sakmangke badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Mongko miturut pangandikaning para Jawata menawi to para Pandhawa saged pados tiyang utawi jalma limrah ingkang kesdu sarta lair batin ikhlas kinarya tabuk tawuring perang madaning Bratayuda menika dados sarana kemenanganing para Pandhawa. Kakang Resi, tumunten manah kula wangsul dhateng lampahan ingkang sampun kepengker. Gesang kula sampun tinambak dening Dewi Kunti lan para Pandhawa. Upami mboten wonten pambiyantunipun Raden Bratasena duk nalika semanten, kula kinten mboten ketang kula menapa anak kula pun rawan sampun pejah pinten-pinten warsa ingkang sampun kepengker. Nanging awit saking pambiyantunipun para Pandhawa saengga dinten sakmangke kula warga ing Soko Rembe mriki tasih katingal jangkep. Mila pangraos kula kadidene keputangan budi. Tumunten sakmangke kula gadah niat menapa ing sampun kula aturaken dening Dewi Kunti lan saat majanipun sedaya dinten sakmangke badhe kula lunasi Kakang Penemban Sagutra.
pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh la dalah Nyai Resi Janadi jebul apa ingkang rinantam jroning penggalihing pun kakang tan prabeda kelawan ingkang mbok lakoni aku go ngelingi duk nalika aku durung ngatut kelawan ya kuwi garwaku Yayi Endang Ratri wis mataun-taun go urip kelawan garwaku ewadene garwaku ora gelem ngladeni sak tataning priya lan wanita tegese ora gelem ngladeni marang pun kakang carane wong bebojoan ora gelem nampa sih tresnaning pun kakang tumuli awit saka pambyantu ning Raden Permadi ya uga klebu putraning Dewi Kunti wekasan inggo seprene aku iso runtut atut sih sinian kelawan garwaku Yayi Endang Ratri nalika semono aku uga wis matur marang ngersaning Dewi Kunti yen to besok yen to Pandhawa bakal duwe gawe gedhe ingkang sinebut Bratayuda Resi Sagutra sago dadi tabuk tawuring abang. Mula kang sangka kuwi Yayi Resi. Yayi Resi Janadi apa kang genebeng ana ing penggaling Yayi Resi wis jumbuh lan wis mathuk kalan penggaling pun kakang. Apa kira-kira si Adi wis samapta ing gati sawiga ing diri bakal ngaturake jiwa ragane awake dhewe marang ngersaning para Pandhawa upama ta wis madhep mantep. Besok ngenteni apa? Ayo Yayi tak derekake sowan ana ing negara Wirata masrahake jiwa raga marang para Pandhawa kinarya tabuk tawur kemenanganing para Pandhawa none bakal ngadani perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun Yayi Resi Janadi Bambang Arawan. Lah kok dadi malah kowe banjur ngangsek nggon musuhan ana ning ngersaning wong tuwa, katon kembeng-kembeng ana ning pojoking netramu. Yen to mbok kedhepake bakal ndalewer wujuding luh tegese kowe nangis. Apa sing mbok tangisi nggir cah bagus bapa? Anggen kula suwita dhateng ngersanipun bapa, tuwin kula ginula wentah ngantos semanten agengipun. Menika anggih saking panggulawentah paduka Bapa Resi Janadi. Kula ugi tumuli kemutan dhateng menapa ing sampun paduka cariyosaken. Bapa jebul sareng kula manah-manah sareng kula petang mawi nalaring keng ganep. Kula gelar tuwin kula gulung ing keputangan budi kalian para Pandhawa menika mboten namung Bapa Resi Janadi. Nanging klebet Bambang Rawan ugi keputangan budi kalian para Pandhawa. Krana Pandhawa ingkang sabet milujengaken dhateng sugeng paduka Bapa Resi Janadi. Mila kepareng boten kepareng dinten sak mangke bapa menemban mugia suka lelaning penggalih paduka Bapa Resi Janadi. Kula ugi boten badhe kantun. Kula badhe nderek pasrah jiwa raga dhateng para Pandhawa kinarya tabuk tawuring peperanganing para Pandhawa mbinjang bapa penemban. Rawan, kowe iki bocah kowe isih enom ya nggir yen pun bapa ku wis kladuk yuswa aku wis tuwa mongko wong urip ana ing alam padhang ngono yen to wis ngancik tataraning tembung tuwa mono apa ingkang dinteni kejaba amung tekaning pati besok ngenteni apa saiki ngenteni apa malah luwih mulya pati ning Resi Janadi wong atuwamu yen to ndak pasrahake kinarya nglunasi utangku nalika urip ana ing alam padhang ngerti ya Yongkir yen to ngantipun bapa tekaning pati mongko durung iso lunas utangku nggon urip ana ing alam padhang sayekti gonku bakal ngambah kasuwargan mesti bakal angel nggonipun bapa nggayuh nang yen to utangku wis bisa lunas tegese aku wis bisa netepi marang sumpahku marang para Pandhawa bakal mengo lawanging kasuwargan tumrap bapakmu. Bapakmu mati kowe ora kok kepengin ninggal kelawan anak lanang nanging pengin gayuh urip ingkang luwih mulya tinimbang urip ana ing jagat. Mila ingkang saking menika kula mboten saged kantun bapa menemban.
kula tetep badhe nderek paduka. Dasarmu apa kowe karep melu karo wong tuamu? Krana sampun boten wonten ginanipun. Kula gesang wonten ing alam padhang menawi boten sumanding kalian paduka Bapa Resi Janati. Langkung-langkung paduka paring dawuh. Bila ingin keputangan budi menika kula warga Soko Rembi, tekesipun kula ginderek keputangan budi. Nada nalika semanten kula tasih halit, kula capet-capet tasih kemutan lelampan menika. Nalika semanten kula dereng saged ngulir budi ngasah kadewasan. Nanging ceceking batosipun Bambang Rawan. Tanpa beda kalian penggali paduka. Sampun gumono musik wontering manaipun Bambang Rawan binjang kula gisagah dados tabuk tawuring keperanganing para Pandhawa menawi napaki perang ageng Bratayuda Bapa Resi Janati. Bambang Rawan syukur nger, syukur yen to kowe duwe niat ingkang kaya mengkono. Ya senadyan sak temene ginadang-gadang ana ing penggaling wong tuamu, bisa kowe nyambung sejarah ing wong tuwa. Nanging tekad lan niat ing mengkono mau uga ora ala, tegese bakal njunjung marang derajating wong tuwa. Yen to pancen wis ikhlas lahir lan batinmu, Rawan, ayo dina iki budal lumarapun ing negara Wirata pasrah kelawan para Pandhawa. Minangka dadi tabuk tawuring ngaprang para Pandhawa ngene bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kakang Resi Sagutra ana dawuh mapa Yayi Janadi? Menawi dipun keparengaken anakku lho ugi badhe nderek. Yen to wis dadi niate anakmu sarta wis diparingi palilah saka Yayi Janadi. Alapa yen to dadi ganeping tabuk tawuring para Pandhawa nggone bakal napaki Bratayuda. Ayo nggir budhal dina iki suwawi bapa kula dherekaken. Kakang Resi Sagutra monggo bidhal dinten menika. Ayo nggayuh kamukswan sejati sarana para Pandhawa ingkang dadi lantaran prapteng negara Wirata Yayi Resi Janati. Anakku wong gagah, anakku wong jentara, Bathara Kala. Ana dawuh mapa Biyung? Miji karo anakmu Bathara Kala. Lan kabeh wae para prajurit perjineman, berkasaan jim setan priprayangane lilu Banaspati klengklek balungatan ndak wadya bala dandang mangore. Wonten dawuh Sang Pandya Bathari, wonten dawuh Pandya Bathari. Wonten dawuh Pandya Bathari, wonten dawuh Pandya Bathari. Ngeneng malan ingat dawuh Pandya Bathari. Mi nanang miyuanipun mana manyuk bolo pengajaan. Ora tak wiji mboko swiji. Nggih, nggih. Lanjeng. Kowe tak kandhani ya Kala. Iya. Yen ta wektu dina iku wis bakal tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Perang ing antaraning Kurawa lan Pandhawa. Mengko dina samengko ora suwe meneh bakal ana banjir getih ingkang dumadi ning Tegal Kurukasetra. Iki dadi kabar sing apik sing becik tumraping para berkasaan tumraping para jin setan. Bakale bakal duwe pangan sing nganti turah-turah ya kuwi bangkoning para Sata Kurawa. Kan bangkening para senopati, senopati sing bilani marang para Kurawa kuwi dadi panganing para jim setan baju barat. Oh, ora dalah. Yen ngono aku bakal warek selawase urip. Oh, ora dalah. Oh. Menika kabar ingkang sanget damel remen Pandya Bathari. Wah. Dadosaken bapa raos sing padhaipun iki kapti. Dadosaken remen raos sing manah kula Pandya Bathari, dadosaken remen raos sing manah kula Pandya Bathari. Nanyaken
mungah ingin tanpa pepindan. Mboten murung mangke para kulawa menawi sampun nekaning mati tumuli tatut panganipun para setan menih prayangan. Banding raon saken nyeker ngombe getih lan tumuk mangan takipun para santa kulawa. Iya pancen mengkono. Lan kala kowe tak kandhani. Yo. Wektu dina iki aku nampa pesambating Duryudana. Yen tak kowe karo aku kudu bantu marang para Kurawa. Sartane dina samengko nggege mangsa nglak wanci. Tegese piye? Ora sangentene tumapaing perang gedhe. Kowe nderekke laku jantrane ibumu Pandhawa dari Durga nyaketi negara Wirata. Gawe pantun ing para Pandhawa, sadurunge Pandhawa napaki perang gedhe Bratayuda. Oh, dalah. Ya to yen pancen kaya mengkono aku mengestu padha dawing Pandhawa Bathari Durga, ya Kanjeng Permoni. Budhale kowe karo aku besok apa? Ora ketang sambung obrol celo lintang mangkat dina iki. Jaramaya ketapno para wadya bala nyaketi lanadan Tegal Kuru Kasetra. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo, Ibu Bathari tak derekake. Ayo kala ngamban dirgantara budhal karo ibumu Pandhawa Bathari Durga. Iya, Kanjeng Ibu. Sasat kaya ngenteni Sleming Palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Nalika punipun praptana ing negara Ngastina minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa sayekti tanana ing kendhak pindeng. Kejaba amung kowe Karna anakku. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Kanjeng Ibu. Wiwit kula nerakaken wonten marcapada dening Kanjeng Ibu Kunti, kula dereng nate ngaturaken bekti dhateng sawijining putri ingkang sampun anggembol dhateng ingkang putra pun Karna nembe sak menika. Wonten kalodhangan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Ibu Kunti tali broto. Tak tompo basu Karna anakku. Kula liwat pangestu ning pun ibu tanpa nono inggih sangat anggen kalau dadosaken jimat paripik. Waktu dina iki gandeng wis katon sarta wis kaleksanan nggone pun ibu kepingin adu arep kelawan sira kula basu Karna. Sayekti kaya ngopo to rasaning suwijining ibu. Ingkang metung bakal lumadi perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Karna mula gandheng samengko sira kula atmajaku wis prapta ning ngarsaning pun ibu marata gage supaya lega atining wong tuwa.
Sira Atmaja kukula Basukarna. Pun ibu barak bakal nyuwun periksa. Pun ibu bakal takon kelawan sira kulup. Ih, babakan menapa? Ora liya besok tumapak ing perang gedhe Bratayuda. Karena anakku melu sapa ngger moro gage prasaja kelawan aku karena ih malah-malah menapa? Menapa sekinten pandanganipun Kanjeng Ibu menika wigati? Anggen paduka paring dawuh supados rikelenggan menika kula kedah munjuk atur ingkang putra Basukarna benjang labo dateng sinten? Mestine wae wigati dasaripun. Yen to sira kulup mbelani marang Duryudana lan Kurawane. Sayekti sira kulup Basukarna bakal mentolo mateni kelawan adi-adimu Pandhawa. Jernyatane kaya adi-adimu kabeh. Nun sewu. Samenika sarang paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Pandhawa menika kadang kula. Lelampahanipun ingkang sak mangke dadosipun kados mekaten menika kula nyuwun pangapunten menika lepatipun sinten? Menika lepatipun sinten? Menawi Kanjeng Ibu dok nalika semanten menika mboten ambuca dhateng ing putra pun Karna, kula kinten lelampahan ingkang lumados wonten ing alam Padang menika mboten kados mekaten kelampahanipun. Tertentu kula saged srawung kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging manipun Basukarna wiwit brol saking guwa garbanipun Kanjeng Ibu kakendhangaken wonten ing Bengawan Gangga. Satemah kula kedah pisah kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Tumunten kula dipun muktekaken dening kadang kula pun Nyai Duryudana. Sakmenika kula badhe nyuwun mriksa. Laman ingkang mretipun kados mekaten menika kula nyuwun sewu tok sumbering perkawis menika saking Karna menapa saking paduka Kanjeng Ibu. Karna. Pancen bener kuwi kabeh luputing pun ibu. Nanging sira aja matur kaya mengkono. Jernyatane sira anakku Basukarna ora ngerti marang pepeteng kang dumadyaning praja Mandura. Nganti pun ibu kudu mentolo ngendhangake kelawan sira kulup Atmajaku Basukarna. Nanging pun ibu mung kepengin midhangetake ature anakku Karna marang ibumu Dewi Kunti ngger supaya lega atining wong tuwa. Besok Bratayuda sira kulup melu menyang endi Karna? Nggih. Nyuwun pangapunten. Menawi Kanjeng Ibu mboten paring dawuh lan mboten saged paring pangandikan dhateng ing putra pun Basukarna, kula ingkang badhe matur ngersa paduka Kanjeng Ibu. Kula ingkang badhe matur ngersa paduka Kanjeng Ibu. Nun sewu Ibu. Menawi Kanjeng Ibu maring dawuh Karna sesok kowe Bratayuda melu ngendi? Blak kotang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Nuwun sewu. Benjang Bratayuda menika kula mboten saged kempal kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Sampun katetepaken wonten jiwanipun Basukarna, kula badhe mbelani dhateng Yai Prabu Duryudana. Nyena patening para Sata Kurawa mangrurah mengsah kadang-kadang kula piyambak para Pandhawa Kanjeng Ibu. Untuk Dewa Arkudara Arjuna lan kowe kembar kaya ngene iki rasaning won ibu abot-abote sewijining ibu nganti kemenanganmu jroning Bratayuda wae tak jaluk-jalukke karo dulurmu tuwa nanging tinemune wangkot dulurmu tuwa ya kuwi anakku Basukarna wis ditetepake bakal mbelaning para Sata Kurawa unta dewa Arkudara Janaka kembar matimu besok bakal saka tanganing sedulurmu dhewe ya kuwi anakku Karna Pandhawa. Oh.
pun Kanjeng Ibu. Anggenipun ngonceki dhateng aturipun ingkang putra pun Karna. Lire piye? Mula gage matur marang ibumu, Ibu. Anggen kula tansah gegeki. Kula menika benjang Bratayuda nderek pundi sampun laturaken kula Bratayuda menika nyenopateni dhateng kadang-kadang kula para Kurawa. Menika menawi dipun onceki dhateng tembungipun Karna menika ateges anggen kula ngetingalaken tresna kula dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa. Ibu. Nyai Duryudana menika mboten badhe wantun mangsah wonten ing peperangan menawi mboten saking pangajakipun Basukarna. Mila pendak dinten kula tansah ngajak-ajak Yayi Prabu Duryudana menika supados wantun majeng wonten ing Bratayuda pamrih kula. Angkara murkanipun Yayi Prabu Duryudana menika mboten saged sirna menawi mboten sareng kalian ingkang anyandang tegesipun. Angkara murkanipun Yayi Prabu Duryudana menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalian ingkang anyandang. Anggen kula badhe ngetingalaken tresna kula dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa menika mugi Kanjeng Ibu dados paseksen. Benjang Bratayuda menika ingkang pejah sanes Pandhawa nanging Karna ingkang kedah tombok jiwa raga kula kangge kemenanganipun para Pandhawa Kanjeng Ibu. Wonten menapa Bibi? Anakku nggir sinuwun Prabu Ndarawati. Sawetara kadang mung awangga sowan ngaturke bekti kelawan bibimu. Nenging tinemune wangkot penggali adimu ing awangga besok Bratayuda anakku Karna tetembelane marang para Kurawa inggih kula sampun martos lan samangke sampun ngantos andadosaken getun penggali paduka Kanjeng Bibi nampi pitungkasipun para kadang-kadang kula para Pandhawa monggo to sakmenika penggali ingkang langkung sekeca kemawon. Kula kinten panjenenganipun Kanjeng Bibi sampun sawetawis nilar dhateng negari Wirata. Monggo Bibi, kula dherekaken kondur wonten negari Wirata. Dipun antu-antu dhateng para putra paduka Pandhawa. Sinuwun Ndarawati Kaki Prabu ayo yen to pancen mengkono. Wene ana wektu aku tak pamit kelawan adiku ya kuwi Yayi Yama Widura babakan perkawis paman Yama Widura sampun ngantos Kanjeng Bibi mangke ndedawa wekdal. Sami kula dherekaken kundur wonten negari Wirata. Iya, nggih rayo tak tutke nggih Kaki Prabu Ndarawati. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Putu. Persasat kaya kendri siliming palwa gabusku mambanging Sila Kresna. Sira putu nalika dinuta dening putu-putuku Pandhawa supaya njabel negara Ngastina ora ketang amung sak sigar semangka lan kindra prasta sak jajane. Mulata gage putu Prabu Ndarawati matur marang Eyang Wing Wirata. Mungguh kepiye kabul kawusanane? Koko Prabu, sampun boten saronta ing manah daya-daya kula ngawuni ngani kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun dumugi wonten ing Praja Ngastina. Kresna kakangku gage paringa pangandikan. Koko Prabu, kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Iye, Kanjeng Eyang. Yayi Prabu Darma Kusuma Werkudara apa dene Janaka? Nuwun pangapunten. Sawetawis kula sampun mrapta wonten negari Ngastina. Menapa ing Kanjeng Eyang dawuhaken sedaya sampun laturaken kejawi saking menika kula ugi sampun ngaturaken wujudipun nawala perjanjen. Anggenipun para Pandhawa sampun kelampah nglampahi paukuman 13 warsa laminipun parandening mangke Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana anggenipun wangkot angekai negari Ngastina sak jajanipun. Samangke sampun boten saged dipun selaki malih
dinten sak mangke Yai Prabu Duryudana cukeng anggenipun kae negaring Stina. Mongko Pandhawa adreng ateges kodrating jagat sampun boten sagedipun busak malih. Bratayuda dados Kanjeng Eyang. Ila jagat Dewa Bathara. Ya to yen pancen kaya mengkono pancen wis diniati dening putuku Ngastina. Ndak jaluk Pandhawa Jakendra rasane. Ayo. Dina samengko dadi pamecut gone bakal bingkas angkara murka. Inggih Kanjeng Eyang, namung semanten kula badhe munjuk atur. Samangke badhe tumampahing perang ageng menika Pandhawa kedah saged madosaken wujudipun tabuk tawuring aprang. Lho, tabuk tawuring aprang iki tegese piye? Kinarya srana kemenanganing para Pandhawa kedah wonten satunggiling jalma wantah tegesipun titah wantah titahing Ubathara. Enging kelasaken pejah gesangipun kinarya tombok dateng para Pandhawa Kanjeng Eyang. Lho, lah terus sapa sing sago dadi tabuk tawuring aprang Kresna? Wujuding Brahmana loro cacahe ingkang munggah ana ing stinggil negaring Wirata. Iki sapa? Nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula. Kula pun Resi Janadi. Menika kadang kula sepuh inggih kula pun Resi Sagutra. Wonten ingkang wonten wingking menika anak kula pun Bambang Arawan. Apa wigatine teka kowe sowan mongko tanpa timbalan? Kula menika saking pertapan Soko Rembi. Tebih purukipun saking negari Wirata. Sinuwun ngemuti. Anggen kula gesang menika sampun keputangan budi kalian para pundhen kula Pandhawa duk nalika pepundhen kula Pandhawa mesanggrah wonten ing pertapan Soko Rembi saged amunah satru murka inggih menika pun Prabu Boko. Nalika semanten gesangipun ing abdipun Resi Janadi sakulawarga dipun wilujengaken dening para Pandhawa tanipun Raden Werkudara. Mila dinten sak mangke kinarya srana nglunasi dhateng piutang kula, jiwa raga kula kula pasraken dhateng para Pandhawa kinarya tabuk tawuring aprang. Anggenipun para Pandhawa badhe nglampahi perang ageng Bratayuda diwaji. Welah dal. Resi Janadi ya, lah Resi Sagutra. Tan prabeda kados aturipun rayi kula pun Janadi. Kula rumiyin nate nggadahi semah naminipun pun nendang ratri. Wiwit kula daup kalian semah kula mboten nate atut runtut nanging saking pangreka dayanipun Raden Permadi duk nalika semanten. Wekasan anggen kula mangun bebaran kalian semah kula saged atut runtut sih siniat. Mila lajeng kula ngupata bincang menawi para Pandhawa gadah damel tumapaing perang ageng Bratayuda, kula sagah kinarya tabuk tawuring aprang kinarya kamenanganing para Pandhawa sinuwun Wirata. Welatah. Jagat Dewa Bathara Puntadewa. Kula wonten paring ngadhawuh Kanjeng Eyang. Ora usah dadak ketayalan Pandhawa golek menungsa sing saguh lahir batin dadi tumbal wadal bakal tumapaing perang gedhe. Iki Resi Janadi, Resi Sagutra lan Bambang Rawan saguh nyorohake pati uripe. Kinarya nyaur utang budi lan para Pandhawa duk nalika dibelani dening para Pandhawa. Inggih. Namung derek kersa maduka Kanjeng Eyang. Kaki Prabu Ndarawati. Iya. Resi Janadi, Resi Sagutra, Bambang Rawan. Yen to pancen wis madhep mantep rasamu kinarya tabuk tawuring para Pandhawa. Dina samengko Pandhawa nampa. Ya mung
papane ora ana negara Wirata. Nanging kudu ana syarat sranane kepareng Paduka kula kantun nderek Arjuna kula nem paring adaw. Mesine Siadi wis tanggap. Resi Janadi, Resi Sagutra, Bambang Riawan ayu tak kanthi mapan ning alun-alun negara ing Wirata. Wirata Nata Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma sesarengan lenggah wonten ing pepanggungan nalika semanten Nata Ndarawati anyaketi Resi Janadi wiwah Resi Sagutra Bambang Rawan sigra nyaketi genining patunun wujuding hakne ingkang mangalat-alat kinarya srana tabuk tawuring para Pandhawa datan wigih ring-ringa Sang Resi Janadi wiwah Resi Sagutra Bambang Rawan ing wis ngrasuk busana sarwa seda sigra cemplung telenging hakne ngemalat-alat seda Sang Resi Janadi Resi Sagutra Bambang Rawan kinarya tumbal kemenanganing para Pandhawa mapan wonten dering Bratayuda jaya binangun. Pamanen ten apa tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara Pandhawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri malah sampun nglampahi syarat srananipun anggenipun badhe napaki perang ageng syarat sranane wong ajeng nglakoni Bratayuda para Pandhawa sampun pikantuk kurban tegesipun sampun pikantuk tumbal menawi mboten klentu ing pamireng wonten pandhita kalih tuwin atmajanipun ingkang sampun kepareng nyorohaken pejah gesangipun kinarya kemenanganing para Pandhawa. Mangka Kurawa dereng angsal tumbal kinarya napaki perang ageng Bratayuda inggih menika wujudipun menungsa utawi kawula alit ingkang sagah kinarya tabuk tawur kemenanganing para Sata Kurawa. Sampeyan ora iso golek gunane napa sampeyan dadi pati Duryudana. Apa Kakang Tarko? Kowe wis ramayang apa piye? Kuntulmu mlocot kowe ora. Awak dhewe dadi tukang satang tukang nglakokke prau ana ing pinggiring kali cing-cing guling iki. Ning wis watara dina iki kok ora ana wong nyabrang kali. Anggere renggunuk-renggunuk tak kira wong ngarep nyabang kali bulming wong perlu. Iya. Ning ya awake dhewe kudu manut karo titahing Gusti lho Kakang aja nganti terus tumindak sing ora prayoga. Rejeki, wahyu, jodho, pati kuwi ning panguwasaning sing gawe urip. Ya mbok menawa durung diwenehi rejeki ya Sarko. Iya Kakang Tarko. Sapa Dur? Wah, kere-kere. Tukang prau ora payu ayo. Rupane pucet-pucet. Wis cetha nek wong kere pucet wis. Wong uripa ya ora eneng gunane. Jenengmu sapa?
nami kula Tarko, menika adhi kula Sarko. Kowe tukang satang pinggir kali kene. Inggih Gusti Patih. Ngene, tak takoni kowe jujur karo aku. Inggih, keparengipun kowe rak butuh duit to. Mestinipun betah napa Gusti Patih badhe maringi neming duit pe kowe njaluk pirang miliar omongo. Mesti tak wenehi. Ning aku njaluk ijol. Loh, ijolipun menapa? Prau kula menapa dos pundi? Menika namung wujudipun saking kayu tur nggih awon. Ning nek panjenengan gelem numbas kula remen. Ora arep tak nggo ngopo. Kowe tak wenehi duit sing akeh. Ning kowe kudu ngiklasake pati uripmu. Lho. Tegesipun aku Patih Ngastina lagi golek uang supaya gelem dadi tumbal tabuk tawuring peperangan Bratayuda sesuk ngene bakal dumadi. Kudu ana wong sing ikhlasake pati uripe dadi tabuk tawur kemenanganing Kurawa. Terus kowe tak nedit wong siji 10 miliar ning tak pateni. Lan yo ditenggo ngapa nggo guru ki apa piye? Nuwun sewu panjenengan menika. Nuwun sewu piyayi ning nek ngendika kok ora kepenak ning ati ta. Terus kula niku diparingi harta kata ning ora urung dipateni niku terus lek kula ajeng urip seneng pripun? Lho, dienggo anak bojomu. Dienggo anak bojomu men anak bojomu dadi wong sing sugih, anak bojomu ora kekurangan. Ning ya kuwi kudu tok totohke patimu dadi tabuk tawuring Kurawa. Oh, lah mboten saged Gusti Patih wong anak kula ijik cilik-cilik. Anak kula tasih alit-alit. Anak kula nggih isih cilik-cilik malah niki bojo kula meteng. Nek bojo kula meteng kula tinggal mati sing ajeng ngragati bojo kula sinten? Wang, wang. Terus tuh pateni wae. Sampun dipun pecahi Raden. Kowe iki mengkon modar ngono. Omahmu ngendi? Bojomu sing ngendi? Anakmu sing ngendi? Mengko diragati karo Kurawa. Ning kowe saguh mati kanggo Kurawa. Kula mboten nekas. Kula mboten nekas. Upami kula saged dados tumbaling Kurawa, kula nglabuhi tiyang lepat. Kula mboten purun. Piye? Kula mboten purun. Ampun dipun pecahi. Ora modar yo tetep modar. Yang Sukmaning sang tukang satang nenggih Tarko lan Sarko nalika semanten ngumandang swaraning sang Tarko kabireng dening Rikana Patih Harya Sengkuniwah Raden Dursasana. Raden kula mboten ajeng trimah pejah kula dipun kaningaya. Benjang kula badhe males suka wonten telenging perang Bratayuda Caya Binangun Raden. Ban piye? Wah. Pulon-pulon patene niku terus ujug-ujug enten mendung. Mendunge nyuwara sesuk jarene ajeng males hukum kuwi swara demit
Kasato Gugu. Wis ayo bali ning negara Ngastina matur anak Prabu Duryudana nek wis entuk tumbal. Gitok kula kok merinding arep masuk angin. Serasan dadak rewel. Nggih, nggih, yo yo, mangkat le. Wong mastu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng. Waya ulun wisanggeni kelawan waya ulun Antasena. Ing ngabyantara ning ngarsa ulun nggir ana wigati apa kulub. Kaki wenang. Ya piye? Wah, yaning mangsa kala wis nekani. Titi mangsa wis nyaketi tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku suwan kersaning kaki wenang iki ming nyuwun pituduh. Nyuwun pituduh kersaning kaki wenang paring pituduh kelawan Wisanggeni apa dening Kakang Antasena. Aku kuwi anak Janaka. Kakang Antasena kuwi anak Bapa Werkudara. Mongko wong tuaku nedya bakal ngayahi jejiban suci wujuding perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kaki. Wis sak mestine lamun aku kuwi diputrakake dening Kanjeng Rama, kakangku ya dianak-anakake dening Bapa Werkudara. Dina samengko klilanono aku bakal mbelani marang para Pandhawa. Madeg Senopati mangrurah para Sata Kurawa. Kaki wenang. Wisanggeni, ojo kesusu kita budal marang Tegal Kuru sabab wahyaning durung tumapak Bratayuda Jaya Binangun awit isih ana lakon ing kudu kelakon. Lho. Lelakon ingkang kudu kelakon. Iya. Ngerti yo. Lamun peranganing senopati ingkang mbebantu marang Duryudana sayekti akeh. Nanging ora ana ingkang bondo kalani. Kejaba mung dewaning panggodha pangrencana yaiku Bathari Durga lan Bathara Kala. Yen to nganti Bathari Durga lan Bathara Kala nimbrung jroning peperangan mbelani marang Kurawa, ndak kira wong tuamu ora bakal bisa menang. Siji-sijining dalan ingkang kudu dilakoni ora ana ingkang keduga gawe pati ning Bathari Durga lan Bathara Kala kejaba mung sira sakloron. Nanging mangerti yo. Lamun sawise sira mateni lan Bathari Durga lan mateni marang Bathara Kala. Midhangetna yo nggir. Kita ora bakal bisa nyumurupi gumelaring Bratayuda awit kita ora diwenangake nderek Bratayuda. Kita kudu bali marang asal mula mulanira Wisanggeni. Oh. Suram-suram Iwangkara kinggener mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani. Lah kok dadi aku ora dikeparengake nyumurupi Bratayuda yen to kita wani melu Bratayuda gedene nyumurupi Bratayuda. Ana kodrating jagat ingkang kudu linakonan dening Pandhawa. Apa kodrating jagat Pandhawa bakal kalah jroning Bratayuda? Lah terus aku kepiye nggonku bakal mbelani kan wong tuwa? Wisanggeni. Bela kan wong tuwa kuwi ora mung kudu melu perang. Nanging srana ngiklasake jiwa raga kanggo kemenanganing Pandhawa. Sayekti iku wis dadi sarana nggonmu tresna lan bela kelawan wong tuwa. Mula kang sangka kuwi, yen to kita manut marang Bathara Wenang, kita ulun paringi pakaryan mangrurah satrumurka Bathari Durga lan Bathara Kala. Sawise kita bisa mateni Bathari Durga lan Bathara Kala, kita kudu bali ana ing ndarandir bawana sabab mboya ana ingkang bisa nyuwargake kelawan kita. Kejaba mung ulun pribadi Wisanggeni lan Antasena. Yo,
pancen ngono ngendikane Kaki Wenang aku ora bakal silak. Tur aku ora bakal wedi mati. Yen no pancen kodrating wis anggeni nggone urip ngelam padhang wis mung tekan semono tak lakoni kanthi lega-legawane atiku Kaki Wenang. Yo. Semono go aku Kaki Wenang. Waton pepundhenku Pandhawa kabeh jangkep ora ana ingkang jejer lan menang jroning Bratayuda. Aku sago dadi tabuk tawur kemenanganing pepundhenku Pandhawa. Yen wis rampung pakaryanku mateni Bathara Durga lan Bathara Kala, aku karo adikku Wisanggeni bakal sowan ngersaning Kaki Asih Prana. Wisanggeni ulun paringi daya kekuatan wujuding ya kuwi godo inten. Iki ngeng dadi sarana nggon kita bakal bisa nyirnake Bathara Kala lan Bathara Durga. Tak suwun Kaki Menang, moro Kaki Tampanana nggir Wisanggeni. Tengening negara Wirata ing mengajap nyolong patine Pandhawa. Wah, ora pangling Wisanggeni. Dasar kepara nyata. Aku Wisanggeni kowe Bathara Kala. Ya, dasar para nyata. Ayo, endi Pandhawa? Durung nganti tumapak perang Bratayuda, Pandhawa kudu wis ngatang-atang dadi bathang. Piye? Pandhawa kudu ngatang-atang dadi bathang. Kaya aja mepalangi karepe Bathara Kala. Yen kowe wani mepalangi karepe Bathara Kala tak sampurnake sisan mati dening Wisanggeni kowe. Ayo. Mungsuh pusakaku godo inten ora njer babat. Depani lemah aja duntang Wisanggeni. Nek ora tak gawe reka daya ora bakal rampung perkara iki lan ora bakal iso gampang mateni Bathara Durga. Tak gawene reka daya legane atiku. Di cara mengkene Biung Durga ora ngerti sapa sejatine aku. Oh Biung Durga aku tulungana Biung. Batobat Kala, kowe kena ngapa Kala? Aku dadi kowe nggawa wujuding godho ingkang murup sak obor. Iki pusakaku. Arane godho inten. Batobat, arane godho inten. Yo. Lah ngopo? Oh, lah dalah. Rekane nyolong laku patine Pandhawa. Lah kok dadi nang negara Wirata aku diajar karo wong pirang-pirang. Nganti mundur. Biung kowe ngamuk obat obat kowe semingkira tak ajari wong-wong Wirata tak ajari para Pandhawa tak patenane para Pandhawa aja nganti mindu gawe pusakaku gawanen. Aku ora usah ndadangku pusaka ora apa-apa. Pusaka iki bisa dadi srana ora tedhas apa-apa ora tedhas
wujuding gegaman apa wae. Mula sengklitno ning kembenmu kuwi supaya yen diranjap gaman dening Pandhawa kowe ora tekaning pati. Batu-batu, mengkono kala. Iya, Biung Durga. Tanggraita Sang Pandhya Betari Durga. Bila sejatinipun nenggih Bathara Kala singanipun Bambang Wisanggeni. Gada inten den lebetaken wonten ing kesemekanipun Pandhya Betari Durga. Noyah nayuh Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Sang Permoni. Nalika semanten pecah Sang Batari Durga kenging daya pangawasipun wujudipun gada inten Jerbapa, depani lemah Sang Pandhya Betari Durga wau. Kene, kene ngger kala, kresna ning kesenenganing pun ibu ya ngger. Antasena, piye? Wis tuntas kewajibane awake dhewe. Nggone didhawuhi dening Sang Asih Prana dadi srana matine Brahi Durga lan Bathara Kala. Ya. Aja nganti cidra. Ayo sowan ngersaning Sang Hyang Pikulun padha wenang. Kowe karo aku ora bakal pisah selawase, Kang. Mukti ya bareng, mati ya padha. Nggone padha tekaning mati. Ya ne, tak ikhlaske jiwa ragaku ni. Purna dharma kita bocah sakloron ingkang dugal kewarisan saya disamengko ora kinudrat bisa nyumurupi apa maneh bisa labuh kawan para Pandhawa nanging sejatine kita wis labuh gedhe tumrap wong atuwa kita srana gawe pati ning Betari Durga lan Bathara Kala mula kang sangka iku titi mangsa kelungguhan iki wis ewah yaning mangsa kala Titi Wanci wis negani kaya wis rampung kewajiban kita urip ning alam padhang. Dadi srana tabuk tawur kemenanganing para Pandhawa. Wisanggeni Antasena mara sawangen netraning Sang Asih Prana. Oh. Pinandeng netraning Sang Hyang padha nang dening risang wisanggeni tuwin Bambang Antasena semanten ugi Sang Asih Prana sigra mandeng netraning satriya kekalih kalaning jagat gaweaning para dewa kaya wis purna darmaning Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena bali marang asal mula mulanira saya alit raganing Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena amung kantun sak mrica binubut saya mandher pamandenging Sang Hyang padha wenang lon-lonan ngambah dirgantara cahya ingkang dumados saking Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena padhang margine manjing alam kasih dan jati wis purna darmaning satriya kekalih Oh.
Semar. Kula sinuwun Darawati. Dina samengko kaya wis madhep sanggaring para Pandhawa, nggih. Kaya wis mantep atine adi-adiku Pandhawa ngene bakal napaki perang gedhe. Sesantinipun sampun ngantos dipun tilar. Sura Sudira jayaning Kang Rat Sobrasta tekaping Luwih Darmastuti rahayu ingkang samya makarya rahayu ingkang samya pinanggih. Kanthi napaki perang Bratayuda menika sapurnaning peperangan mugi-mugi mangke pinanggih ayem tentrem lan Pandhawa ingkang tansah jayeng bawana. Iya, Kakang Semar.